Bos ki arep tekon anak kan malu. Enggak lah ya, jadi karena dia kan mempertahankan bapaknya, alur bapaknya baik haji Islam. Oh ya. Anaknya di sekolah yang pondok. Ya dia nek omongan ini tetap anu cenderung. Mana itu pondok ta ya? Di sekolah di pondok. Kabeh. Siji. Jadi siji. Ide dhewe. Hadi. Cenderung yo sing ngomong yo. Wene sakinah mawadai ukurane gandeng karo kiai. Ngono iki. Ukurane dibene Bapaknya mau balik kan. iya makanya dia dipertahankan. Gue ya. Sutarno. Apa bos? Sik. Kowe tak video call iki lho, video call iki lho. Bukan video. Nah. Piye? Lha wong iki serak. Aja gedang kok dudu sragen iki badalae. Oh, ojo. Ya kok kapan-kapan sampean tak bel ya. Tak bel. Kapan-kapan. Kapan-kapan sampean tak bel. Tak telepon. Wes ngono. Karena memang ngono kuwi, Pak. Makanya biar dengan sastra. Sebabnya hubungannya harus eksistensi. Ono sejarah. Makanya zaman Sunan ini nongko nenek cerita Sasuke Jenar dipateni dan diasuh. Itu politik. Nek biyen wong ngerti kaya aku ngene iki dibunuh. Oh ya, cari. Dibunuh. Ya saiki ra iso. Wis YouTube kabeh wis ngomong kene iki. Kulo niku Mas Bayu. Ya niku ya. Nanti sinau kepercayaan. Jenenge Trijaya. Nah, Nek
kan biasa wong nyawang. Sing paling konyol meneh nek iso nyawang lelembut. Arep makuk-makuk. Kuwi ngesoni meneh. Ya lurah apa bayan? Lurah apa bayan? Yo. Oh, tak sekseni. Mulai nganti mulai. Mulai. Nggih. Pamke anu lho, Pak. Sak lakune sing iki, lha iki cek ngantor dan Mas Yarto. Tadi gimana kopinya?